bukannya aku kerap ngomong ke uang lo ya. Neng kampung sebelah kuwi ana primadona anyar. Kok wis do digandrungi sak kampung ngono kuwi lho. Jenenge iki Jengroro. Nek dheweke iki nganggo susuk ngono. Ora kok Bu, aurane iki positif ngono lho. Kulite iki coklat mateng. Rencanane arep mlebu ning kampung-kampung. Dadi wong iki mbok sing salutif ngono lho Bu. Ana informasine nang Facebook barang iki lho. Lho. Ngapa kok dadak wedi barang iki, Bu? Iki lho, Bu. Kacang Garuda Koro sing mlebu ning akun lambe-lambe kuwi lho, Bu. Kulite apik. Renyah banget wong dipanggang, pilih cemilan sing sehat. Nyoh, wis. Kowe iki lho. Aku tak mulai dhisik ya, Bu. Assalamualaikum. Oh ngono jeng, yo tak golek ani. Jare ni koncoku ning kampung, ono film pendek viral, sing main podo karo aku, jajal tak golek ani. Nah iki filme, tak setel. Iki kok ra ono cemilan iki piye sih? Pernah nyonangi di. Ih, sapa sih iki? Lambene isine gosip wae. Bahaya lho iki. Iso dadi fitnah. Ora kaya kanca anyarku iki si Jengroro sing aurane iki positif ngono. Wis kulite ayu, sawo mateng. Sapa to kuwi? Kok ngilani banget rupane? Jan. Ora seneng aku. Nah, iki lho Garuda Koro. Jeng, mosok yo jeng. Tanggoku sebelah kuwi lho jeng. Metu bendina lho kuwi. Bu. Ayo. Apa to, Pak? Wong ora ngomongke wong kok. Ibu-ibu. Nggih, nggih. Mengko nek bapakne bocah-bocah dadi lurah, bocah jajang kayak iki. Kacang Garuda Koro. Jalane ya, milih bapakne bocah-bocah, ya. Tak jajake sing akeh. Nggih. Aku arep golek Jengroro. Neng ndi ya Jengroro iki? Jengroro? Jengroro? Pak, ana Jengroro ora ya, Pak? Kuwi lho, Pak, sing wis do rame ning internet, ning Facebook, ning kampunge dhewe juga aurane positif. Hoo ta? Kulite apik, sawo mateng. Kuwi lho Pak Jengroro. Nah, iki lho Jengroro. Nya Pak, duite Paknya. Oh, enggak ada kembaliannya, Bu. Oh, alah. Ya wis, tak borong kabeh kacange. Susu EPN. Lah wong ki sing solutif ngono lho Pak, kaya aku, ya. ya Allah. Seneng aku. Piye-piye kok tumben mrene? Iki lho, Mbak, aku arep ngenalke kanca anyarku. Jenenge Jengroro, sing aurane iki positif, kulite apik, sawo mateng. Pokoke bar kenal dekne, aku dadi ngerti urip sehat. Ketoke ayu ya, Bu. Iki lho, Mbak. Jengroro. Oh, ala iki to. Iya, kuwi jenenge Jengroro. Renyah ya, Bu ya, jebule. Ya iyalah, wong Jengroro ki dipanggang. Ya wis, aku sesuk tak tuku kacang Garuda Koro wae. Tak nehi akeh nggon jenengan. Ning aja lali lho ya, Jeng. Milih bapakne bocah-bocah, ya. Ibu-ibu, aku ki saiki sering dicueki bapakne bocah-bocah. Sedih aku gara-gara Jengroro. Apa sih, Bu? Jengroro kan mbok awake dhewe kabeh. Ya udah, nyok. Nah, ngono lho. Saiki aku happy. Aku ki lek dandan ora tau menor, mung wedaan karo bengesan. Ora kaya tanggoku kae. Bukane aku ki arep ngomongke uang lho ya. Tanggaku kae ki senengane dandan menor, lipstike ki abang ngono.
ora kaya aku ngene iki lho. Iya Allah, ayu men. Pancen aku ayu. Nah, aku wis ayu. Pancen aku ki ayu banget. Aku arep nggawa koncoku ah. Jeng Roro. Endi ya Jeng Roro ki ya? Nah, iki Jeng Roro. Sampean kan enak, jelas leronya, sehat meneh, dipanggang, apa? Tak boleh nyuruh melu aku arisan, dan ibu-ibu biasanya sehat.